Jadi di video ini bakalan bahas tentang bintang asing. Iku audisinya lewat HP sing jadano Telkomsel iku lho. Nah, maka dari itu saiki awake dhewe ngomong-ngomong tentang musik ya, nyanyi. Oke? Nah, rek saiki tapi bakal bedo. Soale cek nang akrabno aku karo kon kabeh, aku ngekek kesempatan gawe kon kabeh cara kontak langsung nang aku. Jadi iki wis akeh video-video sing mlebu tekan kon kabeh sing wis ngirim takok-takok gak jelas. Langsung ae wis video pertama tekan iki lho. Iki lho. Hei Mas Bay, aku lagu nih. Sampean iso nyanyi enggak? Jawab yo. Aku buat aku iso nyanyi apa ora? Aku titisane Mick Jagger ngene hari. Ya wis ngene wis. Lek kon gak percaya aku iso nyanyi, langsung ae tak duduhi cuplikane video klip mangan pecel sing gorong rilis yo. Tak duduhi ae saiki gawe kon kabeh. Nah, iso nyanyi ya? Ayo jelas ta. Oke lah, next. Pertanyaan next tekan iki lho. Kak, aku takut. Halo, Bay. Aku Alif. Aku ngerti lah om bisa nyanyi. Enggak ada video melorati ku loh. Tapi aku ngerti. Kan lek sendiriku saat ini paling bentar. Oke? Ngomongmu kurang banter itu. Jeritan ya? Jeritan, lek jeritan sih aku iki yo, aku kira kesejati rek. Suaraku dhuwur. Oktave pita suaraku iki lho sampai 24. Yo, tak coba. Tak coba yuk. Sudah. Yo. Next question. Kak, aku takok. Halo Mas Bayu. Jenengku Titan. Aku teko Ngawi, cuman aku saiki kuliah nang Surabaya. Oh iya, aku arep takok. Sampean iso nge-rap gak? Opo tan? Nge-rap? Yo jelas iso ta. Kon iki yo opo sih? Nge-rap rapper iki. Kon perlu bukti ya? Kon perlu bukti. Nyoh. Karena setiap hari demi mendapat kitab suci, dengan dukungan dari gurunya temukan jati diri, semua akan dihadapi dengan gagah berani walau arah rintangan setiap saat datang untuk menguji. Keras hati, tak pernah berhenti, bertindak sesuka hati. Ya mana lah pokoknya. Iso kan ya pokoknya. Iso ini nih. Next question. Kak, aku takok. Halo Mas Bayu, Kak. Jenengku Bayu, tapi kan kaki. Aku kate takok. Temen-temen lagu anime kan? Seneng anime kan? Dunia ini, ake wong gendeng, ake wong sinting, ake wong waras, tapi si waras mediting. Tapi ada si ciki bendo. Ada video gue video di YouTube. Dia upload di YouTube. Edit Dewi. Guyu Dewi. Ngangkat Dewi. Itu Dewi. Yo guys yang bendo. Inilah Bayu Segar. Yo, wis pokoknya ngono lah, anime yo. Yo seneng-seneng aja sih dulu anime. Aku sih ngikuti sampai saiki ku Hunter x Hunter lho ya, ngikuti sampai saiki aku. Yo wis keluar arek sing takon-takon koplak-koplak. Bro, gimana tema nyanyi yo, ojo lali terus-terusan simak bintang asing. Vote terus kontestan favoritmu. Oke lah, ngenten wae pun. Gawe kok kabeh nonton video iki saiki, kon kabeh ngenten pun. Oke lah. Bye.